Alah, arep ngendangi telo lah sing dirabuk wingi piye ya? Kira-kira Allah lunyune. Sing untung sapa apian meneh ingan kolon jono iki. Ya piye wis ledung-ledung apa urung kira. Masya Allah. Ada. Bisa meleset iki kok yo iki ra dianokne ngono lho. Jan nyelakani wong ngene iki. Sesah kok sendalah malah apu kabeh sikile. Jan. Tonton ae. Cangkeng ae sendale. Wah, kok nanjak kaya nanjak gunung. Poso-poso. Ane angin ram. Oh no. Enak arep newakan. Jan. Kesel. Telone ya wis mending lah. Nek sukete untung loh. Sabuk buatun ini rapodo tapi yo mending lah. Ini upaya bakal iki lho. Dan ini lumayan aku dulut neh. Gabut ini jalan-jalan. Ardangir lah disempro sukete para mati-mati ke sukete sak mbah Allah kalau naron itu level. Jalannya ngeke jembatannya kayak gini ki. Kalau naron ikut nih. Kacau loh suka. Jan. Loh jalannya ngelera mana panas sih Jan, ra umum. Lemas yang lagi kos-kosan urung apa-apa. Enggak jalan angel. Mbak Tos. Alah Mbak, Sriar neng ngendi lho? Iki lho arep suket. Oh alah. Lah piye? Ngambine ndek iki pas ora dijajal. Mas jane warna apirna tak omongin nyepan ki lho. Neng ndi? Omongin aku pengen cerita sedikit iki. Ya saya rene. Saya rene arep cerita rene. Hey. Karo ning kene piye lho piye? Jane iki klambiku ki apik aku ki strek ketol. Tapi iki sayang iki tanggo keruh lho Mbak, jenenge Patmi ki lho. Oh alah, ngopo karo Mbak Patmi kae? Roh aku tuh klambi kuwi cek wengi melu-melu tuku warnane padha, bentuke padha, bujuk pokoke. Iya. Ya lek ngono kuwi dadine ya ora apik. Lah iya. Sok padha-padha ngono kuwi. Dan Lah kok sorti ke piye lho Mbak? Mbak Sri. Ya pas aku teko ki tak jajal to Mbak. Terus dhek teko. Iya. Paling dhek pura-pura nyapo ngono ning omah, merone ning omah. Dhek pura-pura nyilih apa ngono ora? Iya, ndek nyilih brambang. Oh nyilih brambang ki nyilih. Iya. Ya Allah, lah gini terus dhek tuku langsung klambine. Iya. Alah ya ngono ku sing mare ora apik, makanya aku lek tuku klambi tak meneng aku. Lah ya langsung tak iki tuku kene klambine ndi lho Mbak apian. Sidane tuku dhek. Iya, aku ngomong di pasar loh, tapi dhek kok ya ngerti nggone ndi. Lah iya padahal dhewe lho tukune ning gone sing mung telpol. Lah iya to. Nek wong ngerti to. Heeh. Gone lho angel digoleki yo dhek ngerti. Lambo kek. Yo wis esuk tukune ae tak baturi tapi aja ngomong-ngomong. Aja mbok jajali. Iya. Yo wis aku tak lanjut ngono kae. Sampe ndang matuno. Ya kok maton iki, Mbak. Yo selawan ora balik-balik ing kemalahan. Lah iya to. Alah yo pati.